Iki lho ini ku apa dibangun tuku triplek iki pirang meter dene. Lahir dukur sik lah, Kang. Oh, ya, terus ya, dulu ya. Ya. Sampai semeter. Loh, piye ta? Iki kepol kono. Oh, Bagian ini lho, Bos. Bagian ini kan ya. Ya ampun. 2 meter. Terus dine, Bos. Nah, medure, Bos. Dhuwur ya. No. Iki kejutan emang ngisor, Bang. Ngisor. Ya Allah. Kita Bos. Mulai kena geblek ya. Gusti. Pasti ya. Jare kan narik menisar. Ini. Nah, sekali ngisor tanganmu. Ya. Hapus bolong dulu. Ini kok semua Ini di pasaran. tahan lah iku. Ya. Ini tarik pasno. Miring. Lho piye tau tak kan ngepasno. Ya Allah. Ya kopine iki pas, Bos. Pas wede. Heeh. Ini wis lebar iki tak gua iki malah kok. Nah, tekan sik. Kan piye? Madawan ora Wis jare Upah dhewe aku tak upah banget karo wong iku. Tukang